sampean dadi penyuting rasa melek ya aku dina iki kelakon gandeng tangan karo Mbak Marbuka. Enten. Mas, iki apa to? Podho ngene iki kok gak podho. Iki apa to saya sing iki? Ayo, dibenake. Apane sing kurang pas? Nah, Marbuka. Nggih, dalem. Kok dalu? Aja grogi lemase. Benar iki kok planipun kan kados pun kuwi kita lho. Tidak menyana-nyana dan tidak menduga-duga. Kalau saya akhirnya ketemu betul dengan Mbak Marbuka. Dengan paling mau paling iso jangan ngomong wis tau ketemu. Dengan berdua. Ternyata ketemu nang Facebook. Betul. Sering ketemunya di situ kula hanya menyapa saja. Nggih, sing cetha mawon nek dengan mengki pokok sapa iki nggih kula yang zaman dulu nggih kula niki sing nate dijak berjuang babat talas guyon matom sak percil. Oh ngaten. Nggih, kula niku MC-ne sing dijak babat talas guyon matom sak percil, begitu tandurane lemu-lemu, akhirnya kula nandur dhewe. Ora ganti kandha. Tandurane pun lemu wae gowengkel. Kula terus akhire pegah malah. Soale sing derep pun kuat. Terus sing derep niku padha golek jeneng dhewe-dhewe. Kula tak melu Pak Mono mawon. Nggih, sareng kula nggih. Akhirnya kula trimo nandur brambang mawon. Nggih Mbak Marbuka niki dadosaken suku bingah lan berkah mbok pilih kangge kanca-kanca mriki pun saking paguyuban Sekar Budaya 99 sing ditipin kali Ibu Sugiarti baniki. Bose campur sari niki. Nggih niki bose. Lah nggih niku. Tapi jureh niki. Nek mboten dipaturi mboten wani. Lah kok yo aneh. Mungkin ya Mbak Marbuka kalau mau kok dawuh. Nggih. Nek asalnya dari sini. Leres. Jenengan asli Sambi Gede. Sambi Gede asli. Asli. Tanah kelahiran Sambi Gede. Oh, nggih. Terus kenapa kok ngatos menetap di JB? JB nggih. Ngetutne jago. Oh, nggih. Kalau Mas Puji, mulane dadi jago iki sing menetapne. Ngoten lho. Bentukne babon. Bentukne babon gitu lho. Oh, ngaten nggih. Nggih. Terus kalau Bapak niku pirsa jenengan niku wonten pundi JB niku dereng ganggu. Ngertos kula krana jenengan selalu tampil bersama Mbak Erni. Saya pikir orang Malang. Nggih niki wae kok video kok terus ilang niku pundi. Kedat. Sabar nggih, sampun. Oke. Nggih. Nggih. Lah niki rasa bingah bombonging para tata sedaya kepanggih kalian panjenengan sore-sore niki monggo jenengan spesial kagem panjenengan lan dipunaturaken mbok bilih suwisan kangge Bapak Hartono sing duwe gawe kalih adik kula Tia. Oh pernah tasih adik nggih tasih sederek nggih dan niki mangke gayane napa enten sing diaturi minggah ngoten. Nggih, Mbak Yu kula. Mbak Yu Supia, monggo kula aturi minggah. Monggo. Sesarengan joget kalih kula. Monggo. Bu Supia, Bu Supia, monggo Bu Supia, kula aturi tindak minggah. Lho. Mau jare gelem. Bu Ibu Supia. Ibu Supia monggo tindak mriki Ibu Supia kaaturan tindak mriki aturaken jajogatan para sari. Oke. Saking panjenenganipun Mbak Marbuka. Ibu monggo goyang Ibu Supia.
kasmaran